loro yuk iya Mbak Warno iya Mbak Dewi oke ha ilallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bos pancene tansah dielingke oh iya bos bayahe padha nindakake atanus kumandang wayahe sembahyang netepe wajib dawuhe pangeran lali lan yakti cagake agama ayo limang waktu kudu tansah dijaga adat istiqomah lanjeng tumaknina luwih sempurna yen berjamaah subuh tuhur lan ngasar sholat sayati ngadone tidak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah sholat sunai lulu sembrono iku perintah agama aye kelingono ning donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kebareng minggu munggah suwarga ladala zoom langsung la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Ade, awal mandap riyen. Bagong. Lah sinten iki,